Wa yahrumu lan haram istiqbalul qiblati apa madhep kiblat. Istiqbalul qiblati apa madhep kiblat. Wastidbaruha lan mungkuri kiblat. Madhep kiblat karo madhep berbalik kiblat ya tenggara ya nek cara kene wetan ning wetane wetan tenggara. Bibaulin kelawan nguyah au ghaitin utawa ngising fis sahra'i ing dalem ora-ora ing dalem panggonan terbuka. Ngising BAB atau BAK, buang air kecil, buang air besar di tempat terbuka, ini haram menghadap kiblat atau membelakangi kiblat bila hailin kelawan tanpa aling-aling. Bila hailin kelawan tanpa aling-aling. Ini mestinya karena di tempat terbuka ya rata-rata tidak di tempat yang disediakan. Ndok ini tanah lapang terus sampean nguyah karo ndodok karo ngadeg tanpa ada penutupnya. Ini ketika menghadap kiblat atau membelakangi kiblat hukumnya haram. Bila hailin ya. Kalau di tempat tertentu itu kan dia di pinggir kali. Ini sebenarnya juga tempat terbuka, tapi biasanya dia diberi wat, ya dikei apa ini? Ya, agak tinggi boleh Pak, boleh menghadap kiblat Pak. Yang penting ada tutupnya. Ini kan bila hailin tanpa ada tutup, maka tidak boleh dihadapkan pada kiblat. Wa yubahani lan den wenangake karone, diperbolehkan karone fil bunyani ing dalem pira-pira bangunan. Jadi tempat tertutup idza qaruba ing dalem nalikane parek sapa qadil hajah sapa wong suwiji minas satiri saking satir saking aling-aling nahwa salah sati adruin ing dalem sepadane telu pira-pira dira ya jarake sekitar 1,5 meter ya sak dira ini bisa 48 atau 50 tiga mudah 50 cm kali 3 1,5. Nek misalkan ya kok ora ana wong kowe ngising nduk tengah aula ini menghadap kiblat ya tidak boleh. Karena kamu di tengah, jarak tembok dengan kamu ini lebih dari 3 dira. Berarti padha karo terbuka. Sampeyan nduk kene aula ngising nduk tengah-tengah. Terus dihadapkan pada arah kiblat, ini hukumnya haram. Tapi fil bunyan Pak, di tengah-tengah bangunan ya, tapi terlalu lebar. Makanya di sini harus ada jarak. Nek sing gampang ya di kamar mandi itu atau di WC. Itu yang paling kepenak. Kalau zaman sekarang bayangan kita itu kan membayangkan orang dulu itu masuk dalam kategori makruh mubah atau haram. Kalau sekarang ya enak, kita masuk di kamar mandi di WC selesai sudah. Pembahasannya ya sudah masuk. Ono satirnya, ada penghalangnya, jaraknya, apalagi WC sekarang ya lebih sempit. Jadi jaraknya kita dengan penghalang paling tidak maksimal 1,5 meter. Nahwa salah satu adruin. Titik wayakfi
lan nyukupi murtafi usulu sadirain apa perkara kang dhuwur kelawan kira-kirane 2/3 dira. 2/3 dira. Ya wong ngising itu kan karo dodo, nguyah karo dodo. Jadi sing nutupi kita nek dodo itu cukup 2/3 dira. Kalau sak dira kita hitung 50 atau 60, misalkan kalau kita hitung 60 cm, berarti 2/3 ini 40. Kan begitu. Kalau kita hitung 50 mungkin sekitar 35 cm. Jadi kue dodok wis ora ketok ya alat kelaminnya. Iki minimal 2/3 dira sing nutupi ya. Nek mau kan jarak kita dengan penghalang itu 1,5 meter maksimal. Nek 3 meter mubeng ya terlalu luas. Kemudian tingginya Pak, tingginya minimal bukan maksimal, paling cendek 2/3 dira. 2/3 itu kan kurang 1/3 menjadi satu dira. Ora paham matematika wajib. Jadi nek itu 60 cm berarti 2/3 dira adalah 40 cm. Rasa matematika. Nah, pira ya nek bahasane ya mungkin setinggi ini sekitar 40 cm ya, setinggi ini ke bawah ini. Jadi kan dodok ketutupan ini sudah, maka itu sudah mencukupi batas minimal sutra atau satir yang menutupi kita, karena kita kalau qadil hajah dengan dodok iki murtafi usulu sadirain min jidarin saking tembok. Ini mau nek cara wong desa ndak pikir kali ditutupi sak plung plung. Nah, di daerah Demak perbatasan karo Jepara, daerah Wedung atau daerah nanti kono itu langsung dikali plung iwake ratusan bahkan ribuan. Ini cakene ya ana sing omahe situ lah ya. Wae ngisor nama tak cekel rasane zaman dulu ya, saya ke sana tahun 95 mungkin. Belum ada listrik. Nah, pakai diesel. Dadi nek ngising seneng wong ngisor wis do meneng ada ya Allah. Gusti Allah yo tahi ae manfaati. Dipangan iwak kething goreng pasar dipangan wong. Dadi tahi nah dipangan iwak kething iku neh. Iku lele mboten lele iwak kething iku kan mah kaya lele ya. Ratusan wis. Ya Allah, jujur sekali ikan ini. Tahi dipangan. Neng bareng iwak digoreng ya ikannya ya padha ae manusa kok jujur ya. Aku pada mangantai ini nggih ya dhek doyan. Lele yang di WC berbulan-bulan kan ya dipangan. Nah, itu proses daur namanya. Peristiwa makan dimakan untuk biologi kan ono. Berguna semua. Ki contohnya ditutupi tembok. Wawah datin lan panggonan kang ledok. Wawah datin lan panggonan kang ledok. Ledok itu panggonan yang apa? Cendek. Sing gampang ini sing gampang. Bahasane Kudus jegong. Bahasane kene peluruan. Tempat sing nggih buang sampah itu nduk duduk. Nah, itu kan sampean terus ndodok nguyah nduk gone jerone tempat sampah. Tempat pembuangan sampah sing diduduk. Ini namanya wahdatun panggonan sing ledok. Nah, itu kan dengan ukuran tadi minimal lah 40 cm. Terus kowe menjero kono plek nguyah karo ndodok. Cukup, Pak. Cukup, maksudnya ketika dikatakan menghadap kiblat itu tidak sampai hukum haram karena sudah ada satirnya, aling-alingi dan
minimal 2/3 dira. Wahdatin niku nggon sing ledha nek cara nyontokno gampang ya kaya pembuangan sampah itu perlu ruang. Wadailihi lan nglembrehaken jarik lembrehane atau sandangan nglembrehaken wong suwiji al-murkha kang den klembrehaken. Dilembrehna ku apa ya? Dijlekno lho. Dadi iki ya angel. Iso. Dadi cara wong iku cara wong aku iku ngising. Terus pas ngising tak tutupi sarungku sing tak nggo tak unggahno sithik. Nah, iki kan angel anak. Karena di belakang iso ketatap najis. Jadi sandangan sing dijlekno ini kan nutupi selama memenuhi syarat 40 cm sekitar kurang lebih 40 cm ya sudah mencukupi. Mau solo saya dirain. Qubalatal qiblati ing dalem arahe kiblat. Dadi ditutupi ben arah kiblate ora langsung. Titik wal i'tibaru utawi kang den wilang-wilang. Diwilang-wilang apa nih? Harame. Jadi yang diperhitungkan di dalam hukum haram ketika menghadap kiblat fis sakhra'i ing dalem ora-ora ing dalem tanah lapang wal bunyani lan pira-pira bangunan iku bisutrati kelawan aling-aling anu ya bisutrati kelawan aling-aling iku jaza engko nduk mburi anu pahai sukoruba ing dalem sekirane parek dekat minha bihai sukoruba ing dalem sekirane parek ing dalem sekirane dekat sapa wong suwiji minha saking sutrah ala salah sati adruin ing atase telu pira-pira dira wahia utawi sutrah iku sulusa dirain iku 2/3 dira jaza mongko wenang apa istinja apa mau qada ilhaja apa qada ilhaja fihima ing dalem sakhra wal bunyan fihima ing dalem sakhra wal bunyan wa illa lan lamun ora wa illa lan lamun ora mau fahaisu qaruba ila akhirih ya fala mongko ora wenang fala mongko ora wenang. Jadi begini, yang diukur atau yang menjadi tolak ukur diharamkan atau tidak kita buang air kecil atau buang air besar menghadap kiblat. Intinya begini, kita ini nguyah BAB atau buang air kecil menghadap kiblat haram atau tidak? Kita bisa lihat bagaimana ukuran sutroh, ketinggian sutroh, ketinggian aling-aling penghalang dan jarak kita dengan penghalang. Ini yang menjadikan haram dan tidak itu, baik di tengah-tengah bangunan ataupun di tanah lapang. Ketika ini inti dari di atas tadi, ketika kita ini BAB, kemudian jarak antara penghalang atau tutup dengan kita tidak lebih dari 3 dira atau 1,5 meter. Kalau 60 ya berarti 1,8 meter. Dan tingginya, tinggi sutroh atau penghalang atau tutup minimal 2/3 dira atau 35 sampai 40 cm. Maka ini diperbolehkan, tidak haram. Jadi
Intinya ketika kita BAB atau BAK menghadap kiblat atau istidbarul kiblat dimanapun tempatnya berarti ada dua, di tanah lapang atau di tengah pemukiman, tengah bangunan, boleh dengan catatan jarak antara kita dengan tutup atau penghalang tidak lebih dari 3 dhira. Dan tingginya penghalang atau tutup atau sutra minimal 2/3 dhira. Nah, digawe bahasa Indonesia ya gampang. Kalau kita katakan dhira itu 60 sing mudah, berarti jarak kita antara kita dengan tembok atau dengan tutup penghalang itu maksimal 1,8 meter. Berarti 180 cm. Kurang dari 2 meter. Terus kemudian tingginya sutra karena 1 dhira itu kita buat 60, berarti 2/3-nya adalah 40 cm. Ini sing gampang maksudnya kepenak. Jadi ketika kita wis nguyah tertutupi, nah, termasuk mau sarungnya dan tinggal tutup sih, karena sarung itu kan 1 meter lebih kan. Ya, ini kan bisa dibuat darurat untuk menutup kubalatal kiblati, ini menjadi diperbolehkan. Selama itu tidak terpenuhi maka hukumnya haram. Haram menghadap kiblat, haram istidbarul kiblat. Nah, selama ini yang sampean lakukan ketika di pondok, di WC umum, gak ada masalah. Walaupun ketoke WC ini menghadap kiblat. Kenapa? Karena tempatnya tertutup. Kemudian temboknya lebih dari 2/3 dhira, malah pol 3 meter jadi tutup sisan. Malah AC dan Rembang ana WC VIP. Ya karepetan ngarepe. Di bos saiki payu apa ora? Mbok pira bayare ora? AC dadi bar teko nguyah kudu nguyah neh. Dadi omahe sing nguyah karo tempat WC-ne sing nguyah larang WC-ne. Omahku ngene nek nguyah rene ae 2000 ae. Titik ini. Illa fil marahidi, kejaba ing dalem pira-pira WC kang disediakaken. Illa fil marahidi, kejaba ing dalem pira-pira WC kang disediakaken. Faya juzu mongko wenang apa istiqbal wal istidbar. Mau dhuwure jaza mongko wenang apa istiqbal saja ya. Dene istinja ya padha istinja dengan menghadap kiblat. Tapi nek ndelok rujuke jaza mongko wenang apa istiqbal. Dhuwure mon apa urute sithik jaza fihi ma. Faya juzu mongko wenang apa istiqbal wal istidbar, istiqbalul kiblat wastidbarul ma'a karahatin sartane makruh. Wa in ba'uda senajan cet adoh jidaruha apa temboke marahid. Faya juzu ma'akarohatin wa in ba'uda jidaruha au kasura utawa pendek utawa cekak apa jidaruha. Tempat yang disediakan memang disediakan tempatnya, cuman tidak memenuhi standar. Ono nek di sini ada ya, ono WC umum tapi agak lebar misalkan. Ya makruh. Karena tempat ini sudah disediakan. Tadi wa in ba'uda jidaruha. Wombu. Ya, wombu dokne kono tetap menghadap kiblat. Tapi tempat ini adalah tempat memang WC umum yang disediakan. Cuman karena tanahnya murah di pedesaan, penduduknya tidak banyak sehingga tempat-tempat seperti itu sangat luas misalkan, ini tetap tidak masuk dalam kategori hukum haram. Ya banter-bantara tadi makruh.
Jawas ma'al karoha. Wa yajibu lan wajib. Wa yajibu lan wajib al apa istinja, apa cewek min kulli ainin saking saben-saben kahanan, saking saben-saben barang ain. Mulawasatin kang den gubrati. Mulawisatin ya, kang gubrati ya. Kharijatin kang metu. Minas sabilaini saking dalan loro. Minas sabilaini saking dalan loro. Tadi kita diwajibkan, nek bahasa sing Jawa ya kita diwajibkan cewek. Engko ada dua. Cewek ini ada dua. Jadi intinya kita diwajibkan istinja utawa cewek dengan dua jalan. Nanti di belakang. Nek sampai kita ini nguyah utawa ngising kok tidak istinja, ora cewek, maka hukumnya adalah haram. Lho aku bar delok bola, Pak, wis kudu nguyah arek, Pak. Ana carane. Ya. Tadi pokoknya wong bar nguyah utawa ngising, nguyah terutama ini. Calanang-lanang kan banyak sing kita lihat dia tidak istinja, ora gelem cewek. Ini haram. Ya, intinya itu orang yang membuang air besar atau air kecil wajib istinja utawa cewek. Lah maksudnya apa Pak? Ngising tadi ainin dadi barang sing keluar dari dubur maupun kubul. Tapi barang ki ana jumlegere. Larihin ora entut. Larihin ora entut. Mingkul li ainin larihin ora entut. Dadi nek bar ngentut aja malah nduk gebyuri bakam lho ke cewek iya bar ngentut are. Ya, karena apa? Entut iki ora ainin. Ora barang. Dia dipercaya ada, diyakini ada, tapi yang yakin itu tidak pernah ketemu dengan entut. Yakin ana entut? Yakin. Lah kita ora. Barang yang tidak pernah kita lihat itu bukan berarti kita bilang tidak ada. Contohnya entut. Makanya ndekne Quran kan yu'minuna bil ghaib, apalagi ada surga, ada neraka, Allah, malaikat, jin, setan. Ini kan barang gaib. Ya, malaikat misalkan, setan, jin. Ya. Nah, Allah kan berbeda dengan mukhalafatul hawadis. Tadi berbeda dengan yang lainnya. Tapi kita percaya, ya, walaupun kita tidak pernah melihat. Nah, rih atau entut ini adalah dalam kategori bahasa Arab bukan termasuk ain, bukan termasuk barang, sehingga ketika wong entut itu tidak diwajibkan untuk melakukan istinja. Wadudatin lan sindat apa cacing, karena mangan selengane mangan klapa nom ya sampai niku klapa nom kangane degan terus nduk kei karo gula abang, masya Allah, wenain, kayak mesti tahu gula abang, wenak rantek entek, kene nyokot gula abang, sing kene kelapa nom ya, kangane degan, adine tuwa, ya. Wenak, empuk,
Ya, terus karo gula abang. Gula abang dikletes kan wis enak wae. Karena saking enake sak klopo dinten akhirnya kerminen. Metu cacinge. Lho iki apa kok kruget-kruget jipo? Lihat, wah, bung apik no. Kaya kucing yang lagi lahir. Ora ana taine lho ya, resik lho. Mulane ndok kene ora wajib cewek. Tapi wudune batal, batal. Ya karena keluar sesuatu dari kubul atau dubur. Tapi ora wajib mesti ndak ora. Nek anu tok lho ya, cacing tok lho. Nek cacing tok, tapi nek dhek karo nggawa liyane, kesangkut liyane, ya dhewe iki dhek resik mulus iki. Wahasotin lan krikil. Kowe ngemut kelereng, dadi kok cangkemmu kelereng tapi sing cilik, diuntal malah di luweh karo kancane kelebu. Ngising metu neh. Tapi kelereng tok lho. Nek biasane ora. Ya kan padha karo hasotin kan, krikil, duit, kelereng metu neh tapi dheke ora ana apa-apane, ya siku. Maka ora sah cewek ora apa-apa. Wabak roten lan tai garing bila rutubatin kelawan tanpa teles-teles. Ngising tapi taine garing, iki ora ana. Wedhus tak iso wae, kaya kok merhatekno wedhus ngising. Dadi taine garing nang. Ini kan angel. Mulane di fikih lain biasanya gak dibahas. Pokoknya barang sing metu teko sabila ini hukumnya wajib istinja kecuali tadi rihin. Karena apa? Kalau dudatin biasanya ada yang lainnya. Titik. Watakfi lan nyukupi. Watakfi lan nyukupi al ahjaru apa pira-pira watu. Walau fi nadirin senajan ing dalem perkara kang langka kadamin kaya dene geteh. Kadamin kaya dene geteh. Tak terusno sik. Wa taqibuha utawi ngiring-ngiringi ahjar bilmai kelawan banyu iku afdolu iku luweh utama. Sampean pahami ya, cewek nek dalam bahasa sing lebih spesifik itu cewek kalau tidak pakai air itu disebut dengan istijmar. Isna istinja iki umum. Dadi cewek itu kena nggo banyu, kena nggawa watu minimal 3. Ya, minimal 3. Watu tok tanpa banyu, Pak? Iya. Ora usah digebyur banyu, Pak? Iya. Dengan syarat-syarat tertentu. Ya. Ngising iso, kecuali ngisinge mencret. Nek singe mencret lapi ya ora barbar. Tekan bokong kanan, bokong kiri, bokong ngisor, wah ndak bisa. Nek mencret ora iso, tapi nek normal bisa. Ora usah nduk bayangno. Ya, pokoknya gini maksudnya. Tadi kan gitu, wong iku nguyah kudu cewek, ngising kudu cewek. Carane loro, iso karo banyu dengan air, ini yang sering kita lakukan. Yang kedua bisa dengan batu dan sejenisnya. Ning ndekne kono batu ini minimal 3. Ya, dan sejenisnya ya barang sing atos-atos iku. Cuman sing apik iku bar dipeper watu terus digebyuri banyu.
Itu yang baik. Wa yughni, bener wa yughni ya. Anil hajari. Wa yughni lan sumugih utawa ngalap cukup sapa wong suwiji anil hajari saking watu kulla jamidin ing saben-saben perkara kang atos tahirin kang suci qaliin kang bisa njabut lin najasati maring najis ghairi muhtaramin kang ora den mulyakaken wa mat'umin lan ora panganan kajil dil muzakka kaya lulange kewan kang disembelih qabla dibagi ing dalem sadurunge disamak qabla dibagi ing dalem sadurunge disamak ikan ora mat'um. Jadi maksudnya dok ngene kene kita ini boleh istinja dengan peper, dengan selain air, yaitu batu dan sejenisnya. Tapi ini harus memenuhi 5 syarat. Yang pertama kullu jamidin, barange atos. Sing kedua tahirin, harus suci. Yang ketiga maksudnya tidak najis. Jamidin itu padat. Ya, jamidin itu padat. Jadi padat, kemudian suci, qaliin itu bisa untuk mencabut najisnya. Nek ora iso ya rantuk. Contohnya apa? Kaca. Keramik. Misalkan keramik ireng ini, ke bar nguyah ndok tatapno iki, ya ngasek lemes ya. Ora selesai-selesai dong ngenekno malah bentuk nama anam. Ya karena linyir deh. Ya ora iso. Misalkan kaca misalkan wah nulis bayu ora garing-garing. Karena memang dia bukan qaliin, orang resepno ya. Nanti ada syarat-syaratnya yang lain. Ya karena ana sing perawan, ana sing ora perawan niku iso karo ora iku ana neh kok di belakang. Dadi beda antara perawan dan tidak nek lanang padha. Karena bentuknya padha. Nah, wedok itu di kok coba bayangno. Iki kitab kok. Qaliin kemudian ghairi muhtaramin. Ghairi muhtaramin ku engko samae LKS peke utawa ketoke kitab ra kanggo terus dienggo peper. Mat'umin, wah roti wong sugih apa endi? Roti lho ki alah roti ra enak tak nggo peper lah. Utawa wingko kan nyodok atos wingko. Wingko kan rada atos. Misalkan kok dienggo peper, ya ora entuk panganan. Ya. Nah biasanya kalau di hotel-hotel, misalkan hotel bintang 4, bintang 5, itu WC-nya orang WC jongkok, tapi WC duduk. Itu pakai tisu sing kasar, tisu mie ayam itu, tisu bakso. Itu gue peper itu. Nah gue manduk gue peper cangkemem, berarti cangkemem ya kayak dubur. Ya iku ancen. Duduk tisu sing gue wajah, itu kan halus, sing kasar lho. Lah iku sing nggo peper iku biasane. Ya, dienggo peper. Lah saiki modern, pepere ora ngisor, tapi sing dhuwur. Nggone nduk dhuwur meja. Dadi eling-eling kan, tuku bakso kok terus nduk peperne cangkem iku padha karo dubur kok. Ayo nggo peper. Oh, kan fleksibel apa? Iya wis ora apa-apa karena kasar dia. Kasar, meresap.
Ya. Mulane sing pecinta bola nek kudu nguyah nduk ngene gor kan biasanya dekat sawah, langsung luru lungko. Tanah kering. Tanah kering ini kan meresap kan, alon-alon. Aja tipak cor-coran. Lorong. Ya, tanah kering lungko itu. Utawa wit sing kasar. Alon-alon. Aja ban mobil. Ora iso ban mobil. Utawa omah atau bangunan sing ijeh bata merah itu lho. Alon-alon. Jadi wah iki ndi ora ono wis ya sangger nguyah saja ndokne. Misalkan apa galeng sawah terus nanti diusapi minimal 3 kali sret. Lanang nek cah wedok nanti ada aturan tertentu. Tidak semua perempuan boleh untuk istinja dengan selain air. Ya. Nek lanang fleksibel. Nah, tadi karena bentuknya sama. Jadi ojo ngasih ora cewek. Nek ora cewek dosa karena itu najis. Falawis ta'mala sumakola falawis ta'mala ma'ian ghairal ma'i au najisan.